Esto es culito. Ini tahu susurnya lho, anget-anget. Assalamualaikum dulurku kabeh. Saiki aku ono ning Sambiroto, Kecamatan Tayu. Lah iki ono wingi sing ono sing request nek ning kene iku ono sego pecel, bakul pecel sing paling enak. Yo wis tak cobone wae lah. Matur suwun ya lur, tak parani saiki mumpung aku ngelih. Pecel Mbak Mur. Nyobi pecel. Assalamualaikum. Kali kula masuk ke YouTube nggih mangke bener apa. Monggo. Bahasa Pangtomel. Nggih, dhewe nggih. Sambiroto kene iki. Sambiroto. Pokoke nek ajeng mriki titenane napa, Mbak? Titenane kejeng iki. Mejet iku wong nggih. Nggih, mangke mumpun kula rekam saking mriku. Sampun kepatan. Dalem pundi jenengan, Mas? Kula asline nek kula Mburama ning teng cepat kidul sane. Spesiale niki bagi lontong pecel lontong. Pecel. Langka nih. Dan kurang pedes badan. Sedengan mawon mbak kula. Bunda. Apa sih dengan mawon? Sekat angin itu mulai itu. Pekan lembut angin kan. Tambah. Yang kembang nggak? Kembang. Yang kembang. Jadi dari itu jadi saya berkipi apa? Iya. Kenapa ini? Mendangun itu ah. Kemudian ini kok? Kemudian mendadak terus terus ini tambah mulai lagi maju sampai kata barangnya. Monggo mas. Oke, gih, matur suwun. Kok malah aku lorien? Gih, karena ini. Apa mas? Jangan, monggo ya. Gih, mangi tak pencet mie ambek. Adem begini. Jangan apa nih kemudiannya? Es teh mana pak? Tengah kebun gitu. Oke. Jangan dalamnya pun dia. Berapa ribu mana? Takut lagi. Tanggil. Tanggil. Nanti RT lagi. Iya. RT. Pak RT ini. Ini di kamar pun, acar masjid. Iya. Atap. Ayah dan napa niku wau? Mobil sing ngecor niku. Es sen apa mawon mbak tinggal ini? Es campur, es kolak, es ketan ireng, ketan ireng, ketan ireng. Wih, anak gembal barang ya. Mantan. Ini gembal ya. Kiri tahu susur. Kau tangletan oh tiang, napa? Gih tangkep, kalau melebet beriku ngajeng masjid loh terus, nonton tiang jagong. enak ini gorengannya, ngetanget. Nek bikat jam pinten mbak? Jam 9. 9 nje ngantos dalu. Jam 5.
Oh, jam 5 mawon nggih. Jam 5 sonten. Cepat lasine ya? Nggih, nek tese. Asar malah pun telas malah kadon. Nggih. Komplit gorengan iki. Gorengane apa mawon, Mbak? Biasane nek ndam. Gorengane nggih anu, tempe tahu, heci bakwan. Pisang goreng. Pisang goreng. Kali tape goreng. Oh, anu. Rondo Royal. Royal. Ini ya, Rondo Royal. Nggih. Monyos. Kalau sama. Ya lur iki lontong pecele wis ana ning kene. Iki lawoe karo tahu susur karo tempe medan. Langsung ae yo, langsung dicoba ae ya. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, lontongnya. Kalau gorengannya bumbunya enak lur. Tempe karo lontong. Mbak enak ini gawe ning alun-alun ya Mbak warungnya. Aku. Iya, rek ngene, Mas. Esuk nek kene. Ora mau rek dilehat. Tukang mentakne nek gaek lho, Pak. Iya. Nah, kowe. Tak iwangi. Tak iwangi. Iwangi apa? Ya Allah, kita pengen rujak lah yang rujak. Wah, ini orang-orang. Gue rantai buajar nih, Allah. Oke, rujaknya tak bungkus, saya. Aku ya iya.
Nah, orang ingin wae ya. Seger. Sekarang katanya gak kenal ya. Orang mbak, tapi jalannya yang mau pedang-pedang. Jalan-jalan kan udah lima puluh terusan. Tidak kayak ngelak kekurangan mbak ya. Pak, emang ini gak? Mau ngakilin jajahnya. Aku api narak. Oke. Mau ngakil mbak? Asli rangapusi rasanya enak. Ini tahu susurnya lho, anget-anget. Aku yang kepengen kok kepengen ini lucu. Rasanya pas, sayurnya komplit. Pakai es enggak? Iya. Pakai es semua. Mantap. Mantap. Menduane. Lono, ada. Nek ngene gorengane akeh masane. Cuman sing bungkus yo akeh. Dadi cepet entek ngene. Disi-disian wae lah nek arepe niku. Soale yo nek wis entek kan ngenteni goreng meneh to. Monggo riyen nggih. Ikan diku cewek, Bu. Kula sampun, Mbak. Nggih. Napa, Mas? Lontong pecel. Gorengane kalih wau. Tempe mendon setunggal, sing setunggale tahu susur. Nggih. Minume. Tujuane es teh. Lah iku. Amit. Nggih. Wah, mateng malih tahu susur. Mbak Mur. Nggih, Mbak Mur pokoke. Masuke masjid Sambiroto niku nggih. Sambiroto nggih. Suwun Mbak nggih. Mugi-mugi barokah, lancar, sehat selalu, rezeki kathah. Monggo Mbak. Nggih. Alhamdulillah iki mau aku wis rampung mangan pecel ning warunge Mbak Mur Sambiroto Tayu. Rasane enak lur, regane murah. Iku mau iso diisi lontong utawa sego, utawa pecel-pecel tok ya iso. Terus gorengane gede-gede, murah meriah, anget-anget. Dadi nek kowe arep tuku gorengan ya ndang gageo, cepet-cepetan. Soale langsung entek. Nek kowe duwe nggon sing apik neh, tulung tulis ning komentar ya. Mangko tak paranine. Muga-muga video iki ana manfaate ya lur. Insyaallah aku tetap bakal terus update seputar kuliner Pati, khususnya sing ana ning Lereng Muria. Yo engko bakal aku tekan Kudus, Rembang, Jeporo, Bloro, pokoke support aku ae. Matur suwun yo dulu kabeh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.